Ayo Ki aja angel-angel le. Ayo. Ayo le. DA Bim. Wah. Yo yo. Wayahe Mas Utris. Iki Dek Putut. Yo. Iki wis wantine olah. Cuci mata. Diolah dan juga Siapa? Liar. Ada Kesa dan juga teman-teman yang lain. Nanda tidak ketinggalan. Oke. Kota Yono. Waktunya Mas Romi. Mata. Cuci mata. Ayo Ger, yo. Ayo dong. Kakak Sri. Dagangane kuda. Dagangane ya iki lho. Iya. Ayo nduk Kesa. Sing hati-hati yo nduk. Waspada kok sak wadya bola mutiar. Ayo, hea, hea. Ola. Sing iki sapa? Yo, sapa iki ya? Iki Nanda. Iki ora ro jenenge. Ora ro jenenge. Aduh, sing loro aku lali jenenge. Lah sapa iki? Oi. Aduh, sing pusing aku. Yo, ojo. Ya. Ya iki lo, ya iki lo. Iki mau jebule Andy. Delok. Pendi. Ayo Di. Om. Ayo dok Pendi. Ayo. Ayo Duk. Ayo Dok Lika. Sing ati-ati. Woi. Iki rada emosi Nut. Oh ya. Nanda sing hati-hati yo nduk. Siji-siji ayo Bang diaturke yo nduk iki sapa meneh sing sijine iki Ger. Yo. Putut. Udah budaya Man.
Yo yo. Kaya mangkene iki olah kaprigelan ing para Srikandi man. Weh. Kembar cacahing wonten 6 kang ngasta busana biru man. Weh. Op. Katon ayu-ayu lan uga tumara busana nira manton. Sik. Ayo. Diwapasake. Op. Lah. Oh. Pos. Sing ngendang sapa Mas Tris? Mas Dedi Sumarsono. Lah kuwi. Poel. Ora dadi ngopo to. Semangate kembat kaliwat to. Op. Pakul Mas. Hop. Goyang Siti, tinggal Siti. Lo. Ya, goyang Siti, tinggal Siti. Oh. Oke. Novan Audio Profesional ada Aini. Oi. Sesuk prei
Ayo dong. Sesok libur cah. Enak ya. Sesok libur. Siplek sesok libur. Kabeh libur, Anggi libur, kita libur. Yo. Out. Go. Hey. Yuk. Om. Lah. Hey. Yuk. Sompret lan kebule apa yang samake panjokete saya angawe-awe ingkang samya muat bisa seneng ati. Matur nuwun Mbah Mandor tikus. Monggo katuran pinarak wonten dalu menika. Anugi Mas Wiyono Mas Tiyo matur nuwun. Ayo.
biasa. Oh ah, yuk, yuk, oblah, oh ah, goyang titik, Selantai tuh. Akhir, ya, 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 ya. Akhir, ho ha, yuk, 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 yuk. Pak, jogine kelak juga banyu Mas Aset. Ya udah ya. Banyune telas. Bayar. Banyu air minum. Tolong untuk pasukan pengairan. Jogine ngelak. Ayo. Masuk sak josi Dik Sus. Iya Pak Tris. Goyangane goyang kiri goyang kanan.
yuk. Lah. Akhir. John. Lah. Yuk. Lah. Yuk. Iki sampun katuraken wonten Turangga Putri utawi Sri Kandi Putri. Mbah Sikus kene meng neng ndi?